Halo Lur, iki ceritane mae duwe turan lele wis tak goreng. Nah, rencanane neng hari Idul Adha iki mergane luargane mae eneng sing ra doyan daging. Mae mumpung duwe turahan lele, ya apa nek tak masak pangut lele. Bahane ana lele karo kemangi. Pambele tak nggo nyanten, bumbune tuman enek, lombok gede, lombok cilik, bawang, brambang, miri, jahe, kunir, kencur, godhong jeruk, godhong salam, serai karo lawase mengko geprek. Ayo langsung cara nggawene. Bumbune dialusne. Dipitili ben resik. Iki bumbune wis mateng, wis tak gongso karek ngowahi bumbu uyah, masak gula. Iki lho Lur, gaweane mae pangut lele. Tak rasane sih ya. Rasane wis pas lho Lur. Iki sing ra seneng daging kurban. Pangut lele solisine wis aja kesuwen. Ndang padha masak kaya videone mae iki. Esuk masak apa ya jajal komeno. Suwun ya.